si penunggu patek nono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja ndak kualat lah iya bener kandamu lali sumber kakek unting tangting brengos sak kepejer diplintir wae aja nganti kowe mati tanpa aran ngaku sapa kowe lek nom mripatmu jerengen gobok satriya lisan pura iki Raden Setyaki ya Raden Sencaki dampyak-dampyak barisan saka ngendi muri saka negara Ngawiyat kesete sesembahanku Prabu Dewa Kumara kumandhang garba kang dadi aranku kowe nyimpang ngiwa utawa nengen dalan iki bakal tak nggih bacut mlebu ning wana Palasara apa sing bakal nduk tindakake sausil mlebu ning wana Palasara goleki menungso panengah Pandhawa sing jenenge Janaka yen wis ketemu tugel kulune sebabi apa tek ngono aku bakal nampa bebungah ganjaran gedhe saka Ratu Gustiku lamun to bisa mocok jandane Janaka yen pancen kaya mengkono ripalungguhan iki Setyaki gawe giri sayembara karepmu kena kowe kepok singgol kelawan Kakang Mas Arjuna waton pinter nglangkai bangkene Setyaki bila Proto muntat lir kinetap supaya ya ini Dojo bang mawingo wingo langit wah suki kendel bondo wani lekan kulit momongan bubuno kulit pasangan prangi tatal grajel maju jangkah tanganku ndarat nerdada muran jepat igamu ngelayang nyawamu rondo bojo tak guroni yang ceki urep Wedian weh
Aja mikir. Oh. Wah. Ah. Oh. Oh, ah. Lo ah. Lo ah. Ah. Oh, ah. Oh, ah. Oh, ah. Oh. Ah. Parat bendeles kowe. Yang apa? Oi. Oh. Ayo. Hah? What? Oi. Hah? Yo. Loh, ah. What? Wait. Oh. Oh. What? Emir. Oh. Wedian. What? Oh. Oh. What? Oh. Oh. Ah. Wait. Ah. Oh. Ah. Oh. Mati aku lo. Ah. Oh. Edian mabur. Mulai petok karo helikopter mau piye? Wes. Hop. Ha. What? Ha. Wah. Ha. Hey. What? Wah. Lo. Nyogo ngaluhur dasar kakak warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang Ratu Kompakota wah pratitah ora patut babar pisan wadyabala saka negara Ngawiyat. Buktine kapengkok ing Pancabaya bayane domblinjane ora patut babar pisan. Mung gunakake akal ning ora ngangge akal, mung ngangge otot ning blas ora ngangge otak. Yen caramu kaya mengkono tangeh lamun kowe bisa merjaya utawa nyolong wujude Janaka merga sajake alas Palasara iki dikepung pipit. Ya. Padha mundura wadyabala ngibarate rebut balung tanpa isi.
aku sing bakal ngambah dirgantara matek aji panglimunan. Tak golekane Dewi Jarwa bobonge Ripalungga atur kewala sembahanku Bapa Durna. Pandhita karya wangsit Indra umbang ajaping kalawang berkenjang pak pengwaru doyong selire buntuti acel kater Hanuman kelawan Werkudara apa dene Arjuna ulun ingkang tedhak ana ing wana Palasara kene nun inggih pukulun Sanghyang Narada sembah pangabekti kula mawan tuan-tuwa kunjuk basaku katur marang kakek Narada sungkem kula katur pukulun ya nak tampa gawe bombonging rasa wuruhanana merga wis ndok tuku sarana laku anggen wangidep marang nur buating Gusti kanugrahaning pangeran Ripalungguhan iki nyibarate wong nandur jeneng kita wis mundhuh ana wahyu cacahe loro panunggalaning wahyu Trimanggala mongko Trimanggala iki tegese wahyu telu ingkang mongko dadi pengarep utawa dadi pangarsa becik wahyune kapanditan wahyune kaprajuritan apa dene wahyune wiji ratu lan Ripalungguhan iki wahyune kapanditan wis tetunggalan kelawan Anoman ewa dene wahyune kaprajuritan wis tunggal jiwa kelawan Si Werkudara ewa dene ingkang sinebut wahyu wiji ratu wis tinampa dening garwa Ratu Ngastina ya kuwi Dewi Banawati. Janaka aja gelo aja kuciwa. Kepeksa Ripalungguhan iki jeneng kita durung antuk wahyu Arjuna. Carita kaya mangkono sanadyan wis mawali walidyan Arjuna antuk wujude nugraha parandening mangke boten kawis tinggal sedhik parandene malah mesem jroning wardaya derek mangayu bagya dene ingkang Raka Jodipati miwah Sang Anoman antuk nugrahaning Gusti Kocap kedadak ana angin aniyut duwe prabawa panas anenggih ingkang lagi matek aji panglimunan Narendra ngawiyat Prabu Dewa Kumara kebat kaya kilat kesit kaya teatakit pangawak wujuding mega ingkang ireng gembuleng nyaut mring Sang Dananjaya
kono sira Ramandaya pati kono yaksa gung cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning warit mbadok ulam tanpa dawa wah ladalah jagat dewa Bathara jagat mangis tungkara Dimas Werkudara sopan kakang kuwi kudune pun kakang lan siadi marem tentrem rasane merga wis antuk nurbating Gusti wujude Wahyu Trimanggala apa kira-kira Raden Arjuna cuwa rasane gelo penggalihe lah kok semune iki mana kahanan ingkang ngedap-ngedapi peteng dedet limengan bareng biar padang Raden Arjuna ora ana Andeng Janaka Wirina wengi cedhake karo Semar Badranaya ayo nakokke bab iki marang Semar Badranaya ayo ya lakon piye meneh ya kowe bakal tak pateni Janaka mara gagi aku patenono ya gene ora ketok jiwa satriya yektine menungsa kuwi kudu mpan papan kudu weruh marang kahanan yen pancen kanggo marming rasamu aku kudu mati mara gagi patenono kowe pek njaluk mati mergo urip ana donya yektine mung ngenteni timbalane Gusti yen piniji sewanci-wanci aja nganti ngujiwani ndaki tembungmu yen mati nang kene ora nek sing nekseni guruku men mlaga ning Astina aku wis bisa ngrasa lan bisa gagapi sakwise Duryudana teka ning taman Kadilengleng mesti wae ora rena sing dadi rasamu Yayi Banowati nanging ripalungguhan iki mara gagi ora ketang mung sak propirane gatekno rembuke bojomu iki nadyan kaya ngapa lan kepiye garwa wis sigaraning jiwa tegese antarane Duryudana kelawan Banowati nadyanta raga loro kudune jiwane iki siji kejaba saka kuwi kodratmu ki dadi wanita sing kudune kena ditata utawa wani ditata yen wis winengku marang kakung mbuh piye carane hanane mung bangun miturut mula sakjroning biyen aku kelawan kowe palakrama ana adat sing diarani upacara mijiki kuwi tegese manten wadon duwe kewajiban bekti marang guru lagi kejaba saka kuwi wong wadon uga sinebut putri sing tegese putri iki tegese puput telung perkara hangene sepisan sungkem marang Gusti ingkang nyipta jagat angka loro sungkem marang wong tuwa sakloron dene ingkang angka telu sungkem marang bojo ning nyatane bab iki babar pisan ora ana sing ndok tindakake kepara malah ndok kipatake ketitik saben-saben aku nyedak lawan kowe mesti tansah nyingkrih mlebu ning patenggan banjur kok teteki korine ndok tutup rapet nadyan kaya ngapa lan kepiye kuwi wong lanang aku mikir negara mikir kawula ki abot gaweanku kanggo srana gawe pemarem tumrape Duryudana aku pengin nyanding karo bojo ning wis sesasi kliwat parandene angger tak cedhaki wing mlengos
bedai apa aku dadi ratu Mlegedu, dadi ratu Kondang, bandaku pirang-pirang, lamun to ora bisa antuk jatine pemarem urip ana Arcapada. Monggo wong omah-omah mareme lamun to lanang lan wadon bisa kumpul bebarengan, welas asih rasa tresna karon sih nyuntak marang jati ning asmara. Kowe njaluk wektu pirang dina kas. Nadyan to aku iki wis semene umurku. Ning ibarate srengenge upamane diarani jliwar utawa wayah sore, aku jiwaku tetep bedhug tengange, aku tetep ngangah-angah, aku tetep panas. Aku wirabi karo kowe tak tohi jiwa raga. Parandene aku angger duwe pepinginan kelawan kowe mung tansah nampik kaya ngono kuwi. Raketang mung setetes aku njaluk welasing tresnamu Banowati. Sorote pandam sumuluh hamatangi jroning pasarean ngenani wadana ramo-ramo kalingan angrangan sanghyah manahkung sumungkem guling kawula nuwun sewu Sinuwun Prabu Duryudana sampun ngantos kadukati bela panampa anggenipun anggagapi dumateng lekas kula ingkang kados mekaten. Yektosipun anggen kula rinten dalu tansah nampik sesandingan kalian paduka menika karana kula anggadhahi panjangka sarta panjangkah. Mboten namung mikolèaken diri pribadi sak saged-saged murakapi tumrapipun keluarga sumrambahipun dumateng para kawula sak negari Ngastina. Mila saking menika kula suwun dangunipun sekawan dasa dinten Koko Prabu Duryudana ugi nderek prihatin melu ngurang-urangi amargi palungguhan samangke sak saged-saged kula badhe ndamel sejarah enggal tumraping jagat Ngastina. Sing tuk karepake piye? Ripalungguhan samangke kula sampun pikantuk wahyu Trimanggala, wahyune Trahwiji sejati sinuwun. Wanodya Utama ambararuming kusuma lan mestinipun Sinuwun Prabu Duryudana sampun prisa tiyang menika menawi sampun anggadhuh angregem wahyu menika sirikanipun setunggal sekawan dasa dinten boten saged sesandingan kalian tiyang sanes napa malih benten ingkang dados jenisipun. Nadyan to menika garwa paminipun kok Banowati menika derajatipun putri mboten saged sesandingan kalian paduka sampun malih kok paduka sinten kemawon ingkang priya mboten saged nggepok singgol kalian kula supados wahyu kala wau krasan mapan wonten ing angga kula sinuwun. Menika sampun andung kapigang dasa gangsal dinten kantun gangsal dinten melih bar menika paduka ngersakaken menapa kemawon tartamtu badhe kula ladosi menapa mestinipun. Wahyu tumrape Duryudana ora ana gunane. Ora gumun karo wahyu, ora edan karo wahyu. Wahyu ki abang apa? Wahyu ning kene mung nyekeli bedhug. Oh. Kowe luput. Kantun gangsal dinten. Ora peduli bedhae apa entuk wahyu lamun to aku ora iso nyenggol kowe. Wahyune minggat ya ora apa-apa waton aku iso ngeloni kowe. Ya. Nanging kantun gangsal dinten menika wahyu wiji ratusan saged-saged mangke tedak turun kula kalian paduka menika dados ratu Agung Binetara adil anggenipun perintah dumateng para kawula. Ah ora nggugu. Ora nggugu. Dina iki aku wong lanang
yen pancen duwe kekarepan kowe dadi bojo nganti brengkele ora manut karo Duryudana aja takon dosa apa yen tak ulihke ning Mandaraka pripun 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 aku wae sing minggat aku wae jenengan badhe ngulihke kula teng Mandaraka apa njer aku wedi ngono to apa kula wedi ngendel-ngendelake nadyan tem Banowati iki tilasane Duryudana nuwun sewu kula niku pamane nyambut gawe nggih saged arep nyambut gawe apa buka salon angger apa ngancam karo wong wedok apa ngancam karo wong wedok apa-apa golek menangi dhewe kudu karepe tau kangen karo kowe kangen kan apa kari ngempet 5 dina ora kuat napa tumbas mawon jenengan oke olahraga timang tumbas napa tumbas micat pripun micat mbok aku ora kowe mo sawangen ratu sak donya sing ora wayuh ya aku mergo aku pancen kedanan karo kowe ning sak mangke kula nampi wahyu 5 dina jiro lupatno mosok ora kuat ngempet 5 dina ya ampun wes koyo ngene ya kula nampi wahyu ora gumun wahyu sik kowe dan wahyu kowe gumun karo wahyu men kaya Janaka kowe pengen kowe Janaka mergo ning atimu sing ana dudu Duryudana ning Janaka yen pancen kowe pengen kaya Janaka pengen sandingan karo Janaka kono tak sawang yen perlu aku sing ngamera dilakono tungkake Janaka sampeyan iki ngomong apa angger geger, angger padu, angger tukaran sampe ngundat-undat lakon sing kawuri lho. Lho pancen kula akeni rumen tak digandeng kalian Permadi kula ngakeni. Nonton lodro keteprak kula karo Janaka riyen niku. Ya seneng sampun sumpah prasetya ora apa-apa mbiyen karo Janaka ora apa-apa sing penting saiki karo aku jare ngono. Biyen yo biyen saiki kok mbek bener roti. Mengane iso sore tempe dele ora. Sane kersen jenengan pripun? Mboten pripun ora. Jujur. Nalika kowe rabi karo aku janjane isih suci apa ora? Ngomong apa? Ngomong apa? Ampar-ampar pisang. Pisangnya belum masak. Bab niku nembe mang takoke sakniki ora mbiyen-mbiyen iki karo jenengane pripun? Jangan takon to. Nalika rabi kali jenengan kula sik suci no mboten to. Takone saiki ora mbiyen-mbiyen anake wis loro. Ora isin karo Lesmana Mandraguna karo Lesmana mati. Senengane ora. Teklakeni rumiyin menika kula palakrama kali panjenengan pancen ora mboten suci malih. Ning mboten perkara kali Janaka. Kula ngertos jenengan kula niku penari to kula niku. Oh jenenge penari senan lak tanjak mergo kembegagan anggere kula tanjak robek. Wis saiki piye jere? Nggih mulai saiki yo. Senengane ngundak-undak lakon kawuri. Ora entek ratu mikir negara, mikir bangun apa. Masane saya gede suaramu. Nesu kula tri krama ngeten niku. Mang lunga, ora lunga tak balang lawang apa piye? Ndadak goleki glonter wingi nyepot lawang sik. Mang lunga.
ora kena dipenging, ora kena dikendhaleni, ora kena disemayani. Mulai ora apal karo watake Duryudana. Duwe karep kaya ya tandangi tenan celkutik. Nyuk. Lah bali anggere wong lemu iki koyo ngono. Abangmu padha warantena becik besok amendemo baris kang prayitna iwa saranta wonging Dwarawati tinumpes panikwawa Pandhawa kula butuh patine Janaka. Kangeh lamun kula saged atut buntut runtungan nganti kaken-kaken ninen-ninen kalian Banowati yen Janaka durung udan. Kula sampun matur kalian ingkang Bapa Sukalima nggih lan ingkang Bapa Sukalima sumanggem nyagahi badhe merjaya dumateng Raden Arjuna. Buktinipun menapa? Kula sampun utusan dumateng siswa kula nenggih Prabu Dewa Kumara supados merjaya dumateng Arjuna. Nanti kapan? Yen nganti kentong subuh Janaka durung mati, Bapadra sing kula gantung wonten alun-alun. Menika Bapak Durna tandha bektinipun murid dhumateng Dwija. Sampun kula rangket upaminipun Janaka kula pejahe wonten alas Palasara saged ning kula kepengin paduka nekseni bab menika. Bareng angger anak Prabu Duryudana Janaka sampun mapan wonten mriki ngibaratipun iwak kecemplung wuwu. Gawa ning alun-alun diobong urip-uripan. Diobong napa dicor? Diobong. Diobong urip-uripan. Janaka diobong, Janaka diobong, yuk Janaka diobong yuk, diobong yuk, Janaka diobong. Obong. Oh, Janaka kombong, yuk, Janaka kombong. Jadi kamu.
rasah kopro mumet lho gong ora senengan. Bene lek ora ono garing turu terus. Reh. Senengamu. Toh. Aku ya lho tulung Dimas inggih ning sampun ngantos ninggul dumateng kula. Lah sebab apa? Mboten amargi kula kalian panjenengan menika sampun benten paduka sampun winengku dening kakung. Kula benten kalian rumiyin mangke nak malah dados dosa. Suci-suci joh kowe senenganmu ora. Mboten mekaten, mboten nyuwun pangapunten Kakang Mbah. Iki lho krangkula gading kowe lho ora apa-apa. Apa awake iki waton aja buntut, Reng. Tanginya ya tulung, Reng. Tulung tangi kari seprapat jam ini lho. Toh. Aku tulung ngono. Dimas Arjuna aku tulung ngono. Sebabipun menapa? Ana gajah. Gajah sinten muriku iki mangingkir. Alah ningkir. Aja ninggul. Ninggul ora. Bus. Gajah. Alah. Toh. Gajah iki binatang sing paling jujur. Tira. Lek liyane ora jujur. Upamane enek ya kuwi cap kaki 3 dibuka renek kaki 3-ne. Jadi kopi luwak dibuka renek luwak. Lek sarung cap gajah duduk dibuka renek tralin iki lho. Reng, ya juga ora. Katang barbar lele mbok wis omong ae ora. Sesuk awar sih mayang nel iki lah omong mesti. Senengane ora. Kuwi Badaro. Badan-badan piye? Tak gading pisan apa piye kowe? Badan-badan iki ora. Oh. Wis entek wektune. Lho, mepsa wis dipanasi. Wis salin. Doh. Jangan dadi gajah terus nanti tanggal 14 kok. Lah sapa sing ngancani aku senengane? Lah dimang karo garung turu. Lah. Anggere nek rancak mesti bisa ndeni lho. Aja le. Tang wis ya ini wis. Dolereno. Ana sing ngamuk ora trima mar. Sapa? Kae Ratu Sabrang nggawe kuluk lho, mekutha kaya kongguan. Oh, kae musuhku Dewa Kumara. Kan. Kamu barang tak tindakake kanggo srana mateni Janaka. Dimune akeh kang dadi rubeda. Sapa ki bulus iki? Semar Badranaya kuwi sapa? Dewa Kumara, endi Janaka? Kae ngomong aku yen ra trima musuhe Semar. Hilang nyawamu, bomku tampanana. Ah! Mesti anggere nek wong rame-rame kok mesti kowe mun. Bola-bali. Kukumu kok sepidoli ben ngopo? Apa mun karo kowe? Nang kene sing enak aku karo kowe. Gareng turu ki wayahe kowe rek. Piye to? Pak, apa? Mbak lara. Tak idoni tenan kowe. Kari sithik. Turu ra. Bule, jenengan kudu matur wong kalih kula, bapak ambak wong tuwa niku yang ngerti sampean ngoten niku mesti ringas dheweke. Mergo iki wayahe aku randang barbar iki. Masal Gong, nun. Gareng Gong, Nyapa? bubuk neh. Ya ampun.
golekno semen tak core ning kene. Aja le ora. Nanti Mas Karim. Alah mati lokne sampe tak nang bis mlebu bis aku. Ora melu mangan. Enek to? Eneng ora. Lah. Ora apa-apa, jane aku sik wareg. Eneng mangane. Separohe no. Enak lho iki. Ya sutur apa-apa. Turu mangan senengane gumun wong karo ngono kuwi. Lho lunga to. Gara-gara wong turu marah entuk wahyu. Bareng awas. Lek turu terus kaya ngono aja takon dosa. Malah tak golekne kipas tenan lho. Iki wahyune ditampa karo Anoman entuk wahyu kapanditan. Mereka Dara entuk wahyu sing jenenge wahyu kaprajuritan, Dara Janaka entuk wahyu wiji sejati panunggalaning Trimanggala. Tegesipun lelampahan dalem menika sampun paripurna.